Lah kowe nak gegem piye maksud? Yo termasuk pilih karek pilih cara laler. Heeh. Digegem mati. Digegem. Ora sampekan singklong. Heeh. Digegem sing mati ki sapa? Laler apa? Lho goblok ki ora mbok rungokno. Ora. Singklong digegem. Wong jarene wong mati ki gegem apa? Gegem jengklong, gegem laler. Apa ya tumo? Mati. Oh sing digegem. Digegem wong mati. Ora mesti. Lah. Tapi enek ora mesti. nek nggonku nggonku enek sing nek digegem malah urip. Apa? Sing digegem malah urip ya enek. Ah. Gah ngono. Jane ngono lho parah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Gareng, Mbak Lini. Nggih. Iki nutukne nutuke pamundutan. Lah kose. Heeh, sik, tak wacon dhisik. Iya to. Iya to, sik. Heeh, improve gelut iki pariwara. Pepelingmu diaturke balungan tua siswa privat PSAT wis diaturke pepeling. Ya to. Terus barengi pamundutan saking panjenenganipun Sinoman Ridho Taruna. Pelatihane ngetokno apa? Wi, ya to. Aku ngengeki lho. Heeh. Nggih. Sitok iki nu sewu Mas Gareng nggih ya. Nggih. Guyon maton tetep mesti. Rego awakmu ning kene ditanggep kudu iso guyon maton. Oh iya. Iya. Ora nganggo aku rumase ora udan campur angin. Mula saka kuwi. Iki diaturke yaiku selendang biru. Lah alah lah. Selendang biru tapi dandut. Selendang biru ana loro lho. Dandut sing dandut. Ketimpunge nyambut gawe lagi ku. Ah. Mosok mau dirasani tamu. Piye? Dirasani ngene iki anu paino kuwi lho, anu tukang piano kleru aku. Piano tau keyboard nek karani cacah orjen kuwi lho gede dhuwur klambine anyar. Iya. Wong melok wayang tetep gede dhuwur klambine anyar. Ngerti karepe? Apa? Halo kok ngakur jaluk bayar kok. Berarti kok yo nyambut gawe. Iya. Sing kapan rawuh anu Mbak Yuli Bu. Iya. Jan gumun taun jemblang serendeng kula. Ya wase. Wiwit saking ngajeng, napa niku ngajeng? Ngajeng. Sing aku kan ngajeng. Aku kena penyakit pelek. Oh. Kena pelu. Saking ngajeng kula entung wah jubel. Iya. Sing kepareng rawuh wah jan gumun tenan kula. Niki jeki krawan pepunden kula Ibu Panjenenganipun Entri. Ibu Entriana sing. Lah bojone kathah. Sugeng rawuh Ibu Entri kalian Iya. Bapak Katon nggih. Niki kaseng kuyung sound system Entri. Kalian lighting nggih. Ciri kasih. Entri production. Sik omongan endi lho gue mesti nganggone abang. Nganggone apa? Mergo napa? Lah yo nganggone tetep abang. Tetap abang. Pertandake aku bangga bahwasanya malam ini audio sound systemku Heeh. dipercaya melok yang kuyung acara bengi iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, aku jasane Bu Entri, jasane Bu Entri terus Mas Gatot ono aku luwung mulih. Mulai. Tenan. Abang mula ki ya melok abang. Mengke Bu Entri katuran Iya. Sapa? Bu Entri. Jaluk ya apa? Lah kono rene golek-golek kok jaluki lho. Boten anu ngeten lho, menyumbangkan suara emasnya. Nyumbangnya dhuwit nyumbang kok swara. Maksud iki melok nyanyi ngono, Mas kok Melok nyanyi piye ora dijak kok nyanyi. Ku sing duwe son. Lho sing duwe Ojo banter-banter. ora banter ya sone kon mateni. repot. Repot ditep kancane. Oh, untuk terus Iya. Dan pokoke karo Mas Gareng karo Mbak Ris sepel tenan. Iki Sapa? awakmu. Alah aku asline gak loroan karo iki. Lah kok iso? Dah lah. ora nggonmu mantu aku ora buwo makan ora ngloroi aku. Lah iya. Ya ta? Lah ora ngundangi, undangan kok difoto. Lah aku dhuwitku ya tak foto to Ya kok. aja buah. Heeh. Ya tau. Nggih, alhamdulillah. Mari ini Mas Gareng. Nggih. Monggo dipunatur selendang biru Oh, kang sik, aturaken menika. Sik. jarine panjang acarane. Sabar sik. Iya, mangkone sik iki diaturke dhisik sitok engko gegojekan meneh. Sing sapa? Sing Yo, ndi? ya awakmu. Sing dene wakeh. Yo, Iki iki loro telu papat. ditanjakne Ayo, dhisik. ayo. 5 6 7. Presidenmu pitu. Pitu. Loro telu papat 5 6 7. Kengko mulai bayaran kok ora? Sapa? Sindene akeh ra. Yo bayaran. Selorejo bayar. Ya. Ya apa nek sing keparang rawuh iki jan pokoke luar biasa. Luar biasa. Pak Jumadi Lurah. Jumati Lurah. Tenan ae. Urung Mbah Lurah sepuh nggih wonten. Kok diaturi minggah. Ose Mbah Lurah sepuh enten. Nggih. Masa Bapak Suyanto itu Kang Gambyong. Jogobaya. Jogobaya, Pak Jogobaya. Teko kabeh. Ning nek Mbah Wo niki terus terang kula mireng kabar terusé giring. Nggih napa mboten Pak Bu? Mbah Wo Karni. Mugi-mugi kalau dan samangke sareng-sareng yang nyebut dedengko mereka bawa